Nararyambek susudiro pamuk sang mangrempak suranggang koro kita mangsa hai begegek ugek pah boten kados adat saben ndara kula Irawan lah kok cara pengageme kados dene Nalendra ing antariksa. Iya Siwa. Kula ngaturake bekti kula kunjuk nggih Gus. Inggih nadyan ingkang pun abdi ugi ngaturaken bekti kula kunjuk. Siwa Semar Petruk Gareng Bagong iya. Ndara Irawan dika niku ampun mandheg mangu-mangu nggih Gus. Wonten menapa? Siwa Semar aku bibar ngimpi awon. Hah? Ngimpi awon? Iya. Alah ampun to, ngimpi niku wujude kembange wong turu. Ngimpi napa panjenengan? Tumlawung rasaku ngasih kagiwar kegawa ngimpi. Melang-melang sasat ninggal jabang ing tepining balumbang. Ora ana liya kejaba nampa pekabaran para sudarmaku Pandhawa. Wis marambah makaping-kaping ngutus duta ing negara Ngastina ora oleh gawe. Umpama ta mengko kang dumadi perang kegempuran Bambang Irawan kudu ndhisiki magut ing Rananggana. Kepiye wae lelakon iki bakal dumadi sak ora-orane aku kudu iso ngetingalake dharma bekti nadyan to mung dadi rabuk Ibu Pertiwi muga lestari tetanduran becik Pandhawa ngrembaka dadi patuladan tumrap kabeh wiji kang bakal tinancepake ing Janaloka Siwa Semar. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon leragincang alis resang mawe gandrung sabareng kadulukir moyak mayik saking tias baliur miyak ing gegumbul merengongoh kadi wujute barongan anenggih kala senggi. Kocap kacarita nalika semanten Grudha Sangkala Srenggi gineget janggane Sang Bambang Irawan aning tasih Purwa Duksina nenggih Sang Putra Madukara
seblak sampur tanjak prangka ngunus turiga kajojoake jajaning sang kala srenggi butul walikat pejah sampyuh kekalihnya. Dina iki utang nyawa saur nyawa, utang pati saur pati. Tak puntes kok anak-anake Janaka biyen mateni marang Sudarmaku. Mbok menawa Janaka luwih lara ati mergo anake wis disiki marang Jamuran. Wah! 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 Gus! Malah kelayatan to babakane. Aduh, piye iki Bapa? Ndara Irawan ngrungkepi marang jiwa satriyane babakane. Bagong mau ning ndi? Malah mangan Indomie. Nadan dikepiye Petro? Ayo disuwanke kunarepane bendaramu iki ngarsaning Sudarmane. Ayo Bapak, ayo. Aduh, piye to, Gus?
Raina semubang wangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukila areng kanigara saketer kini dungane engkung lero sing pini panco bebetoking ayam ono aduh iki kula ngaturaken sungkem pangabekti sangga pepodo paduka Kanjeng Bibi Kunti Talibrata ora ngira babar pisan lamun to Sihari Murti kepareng mampir tedhak ing panggombakan iya Kresna gawe gedene atiku ora lewat pangestu wong tuwane wae tampanono nggih Narayana kapundhingga jimat paripih andayaning kasantosan aduh Bibi ngantos boten kuwawi matur ngarsaning paduka inggih awit saking legeging kalebu paripaksa ing wekdal dinten mangke amung kula jujuk kewala sumangga daya-daya Kanjeng Ibu Dewi Kunti kula dherekaken kundur dhateng Praja Wirata makempal kaliyan kadang kula Pandhawa inggih sedaya putra paduka Kanjeng Bibi Narayana wonten dawuh kusik dhisik sadurunge aku mbok boyong kundur aning pangkone anak-anakku luwih dhisik aku bakal ndangu marang sliramu inggih wonten dawuh banjur kepriye kabul wusanane anggonmu dadi duta pungkasane Pandhawa njabel Ngastina ngamarta sak jajaning anakku Narayana aduh nyawa-nyawa jimat kula Kanjeng Bibi Kunti sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra tadah wadana blaka suta kemawon blak kotang terus terang kula mboten sembodo angayai karya dinten menika kepara Pandhawa kedah tata-tata jaga jagang sing jero beteng sing kandel Kanjeng Ibu Dewi Kunti apa bakal kedaden tenan lelakon kang ora prayoga apa ora ana cara liya jagat iki wis ngundangake yen Bathara Wisnu dewa kang ngandum kabagyan dewa kang ngandum katentreman bagyane ning ngendi tentremene ngendi nggih kula sampun ngupaya dalem sampun miradati anak Prabu Kresna kula wonten dawuh Bibi Kunti sing tindak anjong mring karahayon menanging tindak anjong mring kasangsaran aku wis ngelekake marang Jaka Pitana munggo upama ta dumadi keperang kegempuran nanging persasat kaya gunung waja kaya gunung wesi atose atining Sikurupati dituduhke dalan bener mlengos ya kuwi perang sejati sing langgeng ana jero jiwane Kurupati inggih jatine kula wis ndoyong kamangsa wis dituku nganggo kumebyare Raja Bron Kresna aku saiki manut karo kowe nanging aku ora bakal mbuka wewadi kegembulaning rasaku kang isih tak pendhem
Mula aku trima nungka rasa nyandhet laku sadurunge bali ning Wirata. Merga sak temene banget abot rasane ngati ninggalke papan iki. Aduh, Bibi. Ampun menggalih ingkang boten-boten. Monggo, monggo kula dherekaken Bibi. Ampun menggalih ingkang boten-boten minggah dhateng Rata Kecana kondur dhateng Wirata. Ulun Wisanggeni ana. Mestine legeg-legegane ati ning Wisanggeni Kaki Wenang wis mirsani. Iya, ulun niki dewaning para dewa. Mula dina iki apa sing mbok jaluk? Katone wis bakal dumadi perang. Perang Baratayuda Jaya Binangun. Aku duwe panyuwunan aku direruga Kaki. Apa kang dadi panyuwunanmu? Mestine panjenengan ulun bakal miradati apa kang dadi kekarepan. Iya. Aku kepengin Pandhawa ungguling yuda. Banjur yen to aku iso mikul dhuwur mendem jero wong tuwa, aku iso dadi satriya lananging jagat lancuring bawana tuduhna. Apa sing bakal tak lakoni minangka aku dadi bebentenging wong-wong Pandhawa. Nggih reti tahulun. Ulun bakal paring wujuding pusaka ingkang wastan Gada Inten. Sayektine ana ing Jumantara kae nganglang jagat Bathara Kala karo Betari Durga. Ya mung kelawan senjata pusaka Gada Inten ingkang bakal mungkasi lan nyirnakake marang wujuding Betari Durga lan Bathara. Iya, tak suwune pukulun. Iya. Gati Wisaya Indriyaksa Swara Maruta ing kala ladala biyung durga ya
Sesuk ngenteni apa saiki luwih prayoga. Bungah kang tanpa upama dene bakal dumati Bratayuda. Ayo gagehan dumlaku kowe niti priksa saka Dirgantara. Panjenengan ingsun bakal mudhun ing Janaloka kinarya ngupadi bati golek pangan sing enak-enak. Ladalah biyung iya. Mayoran tenan iki. Hayo tak derekake. Melajar nututi playuning kreta. Kananggus wong nganti kaya mengkono siadi nututi lakuning pun kakang tujune wae. Ginelak lakuning kreta Jaladara ndedel gayuh langit durung ngasih kasembadan. Koko Prabu, iya. Inggih mekaten kala wau awit saking raos kawula anggene badhe matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, lire piye Yayi? Nuwun sewu kula mboten lila babar pisan. Kula mboten lila menawi Kanjeng Ibu Kunti dipun boyong ngempal kalian para Pandhawa malih. Kula kepengin sanget tinenggan dening ibu kula pisan malih kula ambali dalem pengin tinenggan ibu kula Kunti Talibrata. Menika titi wanci ingkang prayogi tumrap Basukarna atur kabagyan miwah damel tentrem penggalipun Kanjeng Ibu. Duh Koko Prabu saestu. Saestu kanthi sanget kula nyuwun. Sik to Yayi. Pun Kakang iki ngerti sepira bektimu marang Kanjeng Ibu Kunti. Nanging sekawit rawuh Bibi Kunti aning Praja Ngastina iki minangka duta mangka nyatane ora tinampa becik. Ora tinampa becik dening Yayi Kurupati. Pangendikane Bibi Kunti wis ora digugu mula pedah apa Kanjeng Bibi ning kene mundhak kesiksa penggalihe. Nanging kula menika ugi putrane Pandhawa nika sampun kapangku kagendhong tinenggan dening Kanjeng Ibu wiwit kuncung nganti gelung kinten kula badhe adil menawi wiwit dinten samangke gentos kula. Ingkang muktekaken Kanjeng Ibu wonten Praja Ngawangga Adikudi. Tumrap Bibi Kunti mukti lan mulya kuwi dudu ancasis geni. Piyambake mung wanita kang netepi darmaning urip. Sartos kula ingkang nama Darma menika jejibahan utawi kewajiban mongko. Kewajiban ibu kang sejati kedalu mampah wonten garis sing adil. Sakniki adile teng pundi? Yen namung Pandhawa ingkang tansah linelo-lelo dipun kudang-kudang ngantos jiwaraga Karna menika dereng tating raosaken setetes toya padharanipun Kanjeng Ibu piyambak. Koko Prabu babar pisan boten niat kula nggugat dhateng adil tresnanipun Kanjeng Ibu, dhateng adil tresnanipun tiyang sepak nanging Basukarna gadah wewenang lan dharma ugi mulyakaken dhateng tiyang sepah ingkang sampun nglairaken kula. Pramila dosa ageng sanget menawi kula dereng saged bagusi dhateng tiyang sepah Yayi.
Mestine sira kudu eling wiwit lakon sliramu tumapak ing alam donya iki. Siadi pancen kudu wis pisah karo ibumu. Ingkang misahaken kula kaliyan ibu menika kawontenan. Kula ora njaluk Kanjeng Ibu ugi mboten niat buang dhateng anake dhewe. Sakniki mekaten. Sapurane Koko Prabu Cabar ing damel nggenya dados duta ing Ngastina. Kula sampun nyaros bilih mboten dangu malih narepati nganggo badhe ngadepi adi-adi kula para Pandhawa wonten ngayuda lajeng. Sakniki kenging napa ing ngatasé anak mengarep ngucap bekti wae kaya ora kelakon. Padahal niku ming kalih ibune dhewe kapenggalih Koko Prabu. Aku sing luput, aku sing rumangsa gagal dadi wong tuwa Karna. Yen pancen kowe bakal njaluk ridho lan pangestune ibumu, tak jaluk Karna. Luwih dhisik kowe nresnani marang adi-adimu. Luwih-luwih sliramu uga nresnani marang awakmu dhewe. Ibu sing wis tak rewangi rekoso nggembul sangang Candra Nawadina. Karna apuranen pun ibu ya nggih. Apuranen ibumu sing ra bisa ngulawentah marang awakmu kanthi becik. Lumrahe ibu marang anake dhewe. Karna apuranen ibu tak dongakake supaya kowe dadi wong mulya, dadi tulodo, dadi satriya kang sejati. Anakku, anakku, apuranen ibumu ya nggih. Tak dongake supaya pesti takdirmu wiwit saiki tekan besok, tekan jaman kelanggengan aku karo kowe bisa kepethuk. Tak dongake takdirmu luwih apik saka jaman kakanan kelairanmu biyen Karna anakku. Muga-muga luwih becik nasibmu ngumpuli dungane ibumu mring Gusti Kang Maha Kuwasa ing rina pantaraning ratri. Aku mung ndongake muga kowe urip mulya Karna anakku. Inggih Kanjeng Ibu, panjenengan legah teng ngawonggo mawon. Panjenengan dados jimat kula ing ngawonggo. Apuranen ibumu ya nggih. Apuranen ibumu.
adalah selagine wong atuwane wis mundur ora wani ngadepi pengamuke Bathara Kala. Bayi wangi sore ngerti apa iki marganing patimu. Wah! Wah! Ah! Aja gembeluk. Sirahmu gleleng pacakmu Bathara Kala. Dina iki sirna margae bali ning dangane. Ah! Wah! Wah! Cah kendel, cah gleleng, cah dugal ora ana sing ngungkuli Wisanggeni. Wisanggeni anakku. Iya. Siwa, wah. Piknik kowe ya. Piknik piye? Piye entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe cabaring gawe. Yo. Dina iki saiki gantian. Betari Durga sampean. Ayo bagi tugas. Bagi tugas. Aku njur kon kepiye Wisanggeni? Alah gayamu takon, gayamu tambuh to Siwa. Wong pinter kuwi ora kaya Pakde kuwi ndoro ati. Walah, pancen wong edan ya. Adalah biung. Iya. Kalau ana gawe apa? Apa kowe wis numpes para wong Pandhawa ayo gage disate. Gage digawe pangane Bajul Barat Jim Setan Prikayangan. Dinemune abot banget ngalahke Pandhawa mung sliramu. Sliramu biung sing iso ngasorake piye? Aku wis iso nyolong wujuding pusaka bodho inten. Dina iki tak jaluk daya kemandene pusaka bakal saya imbuh menawane.
den slengkletake ana ing kesemekane. Ya kuwi kesemekane Bathari Durgaya Pandya. Iya mengkono. Noyah nayuh titi Baskara kala mangsa nalika semanten. Goda inten kaslengketaken wonten ing madyaning kesemeken inggih wonten tengah-tengahing payudaranipun Sang Pandya Bathari Durga. Nalika semanten boten tambah daya kemandene ananging Sang Bathari Durga sirna saknalika. Bakal tak amuke wong-wong Pandhawa. Yo. Lebake. Yo. Bakal tak balekke marang sing kagungan. Sopo sing kagungan? Alah gayane takon wis to. Ning kowe engko bali ning Amato. Iya ya aku bali. Didahulun wisanggeni wis purna dharma kita. Ayo tak kanthi pandengen netrane panjenengan ulun bakal manjing manunggal marang jeneng kita. Iya kaki, ayo tak derekake. Arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sapucaing wukir marbak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
jagat dewa Bathara. Yen pancen kaya mengkene lakone Kaki Semar. Oh, kula Gus, kula Ndara. Tak jaluk aku kowe ndongake marang putu-putuku Pandhawa muga-muga unggul ing yuda. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha sulul hayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Cekap semanten kathah lepat kula sak kanca nyuwun agung ing pangapunten benjang waget pinanggih malih nggih Ndara.